kenalan apa piye mukadimahe piye? Alah. Ya ngono kuwi dokter emang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. La dalah. Mat kanggo kuwi, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sisteme apik po ya. Lah iya wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal mukadimah Mukadimah akeh para alim ulama, para kiai pini sepuh, udange para alim ulama. Ayo mukadimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Menawa. Iso menawa Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke.